Awakmu to kondi kok guyang-guyu dhewe. Walah, aku kete anu slametane iku lho Pedai Rosidin anyar. Sematane Pedai Rosidin. Iya. Anyar. Iya. Pedai lho telu. Kamu gak kirane mampu tuku wis. Iso kalah saing aku karo Rosidin iki. Piye ki rek? Tapi sik tak buktekno. Apa tenanan omongan Narmatas iku? Odine Narmat iku mek omong tok. Lho kok niki lek gak ono duwe wis menengo sok-sokan tuku mobil. Wis ya, tuku pickup ae kono lho. Lah aku duwe emangnya kamu harus ero. Gak usah ero kamu. Cukup sing ndukur sing ero. Sopo telepon iki? Teko showroom. Halo, napa bos? Ya apa? Situasi tuku mobil. Koe les saiki yo, aku buat pas mobil sik koe. Rumah disrek aku. Kapan-kapan aku les tak tuku aku. Loh, gak serke opo? Kan wis deal. Kado dana kon. Yo piye maneh bos, kurang srek aku. Aku lek dana ya akeh. Ning ngono mati srek. Oh gak cocok no lho. Kapan-kapan ayo wis. Gak cocok ya opo sih, Din? Lawang anak mungkin lek gawe mobil ketok gagah, ketok sangar. Wis ta lah tuku, gak serke opo sih? Yo lek cocoknya nyengket biyen, Cak. Saking koyo gak srek no lho wis. Wis kah, pan-pan ayo aku tukune yo. Oh ya wis lek ngono, Din. Yuk, Jul. Aduh. Saiki aku kate tuku mobil sik. Paling bakal tuku mobil iki, wong-wong akeh sing ngadohi aku. Contohe Narmat. Saiki wis gak tidak karo aku. Piyen lo best friend karo aku. Emang jare nyengket biyen musuhan karo aku. Kok tak selidiki ayo. Kali pepatah tau ngomong ngene. Setiap wayang nok dalange, tak masalah ono asal usule. Wis tak selidiki wis. Ya apa yang tak kongkon iku? Beres ora? Beres. Aman ora? Aman. Tenane. Iya. Kau ono wong royo. Lek masalahe Rosidin iku aku sing gawe. Dano. Bagus. Yo wis ngono. Pinter awakmu iku. Kawan meneh tak kongkone kon. Yo. Ya wis aku tak meli sik. Weteng ki luwe rasane. Ya, Bos. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Wis dan red tibaknya. Wah, ini waktunya sholat dulu ini ya. Ahmed le. Nggih, Tat. Nah, pos tadi ngalih-ngalih. Enten apa, Tat? Gagal mampir sih aku le. Endi Ustaz yo kan. Loh, kenapa le? Kok dikenemu, Tat? Jadi kan ini emang mampir. Kapan nggak mampir? Oh iya ya kapan ya? Karo, kira. Ile, jadi kamu tuh tuku mobil. Ndi po? Kasih do, Tat. Kok gak sido ki lho? Delok yo. Lah tuku mobil iki akeh wong ngadohi aku. Kok iso iki lho? Terutama Narmat itu contohnya. Ben aku tidak karo Narmat, saiki areng ngadohi aku. Emang jare nyengket biyen musuhan aku. Oh, lah arek kok jadi bermasalah banget lah arek ku gendeng wisan. Masa iya le? Kabeh ngadohi awakmu? Iya. 3 hari terakhir delok-delok. Apa terakhir iku aku cerita karo Mas Jare tuku mobil. Makine aku akeh sing ngadohi aku. Wis le, dibangi awakmu nek kene iki berkecil hati, rasa sumpek. Mending melak aku ae. Nendi? Nang masjid. Awak dhewe salat minta perlindungan nang Allah. Wis butel aja, Tat. Ayo. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me.
Tak rungok-rungok nito kau mangane wong-wong. Jarine Rasido tuku mobil. Berhasil rencanaku lek ngene iki. Yo. Salah sopo? Gare loro ati Macari. Yo iku balasanku nang awakmu yo. Aku diceluk Macari lek ana apa-apa. Kuapok lek ngono wis gak tuku mobil numpak aku katel kono ae wis menisan dikubur. Alhamdulillah tat, aku masih bayang kok lega ngono lho. Akan makane gue lewat iki kudu golek perlindungan nang Maha Kuasa. Iya. Wah, Ngapa dene mat? endi masuk gini rek? Dari tuku mobil. Astagfirullahaladzim. Ngomong tok. Astagfirullah. Aku lihat dana akeh, Mat. Saking wedine yo, ono was ngiri engko. Apa iri? Sopo sing kate iri, ha? Kaduh, kah. Tak ono sing iri karo wong koyo kono, Din. Astagfirullahaladzim. Istighfar mat. Apa istighfar? Lah aku ora kesurupan. Wah, wanine lek ono sing misato. Wes rek, wes. Kilo rumahno, sesungguhnya Allah itu lebih suka orang yang memaafkan timbangnya yang mendendam. Dan sesungguhnya orang yang memiliki sifat iri dengki itu adalah keturunan iblis. Opo tatat. Pola dijeluk ustaz ngono ah. Terus omonganmu sok-sokan suci. Opo gak main nang aku gak main. Kah. Kadang royo aku kamu rek. Ayo kene maju kabeh gak wedi aku. Opo rek? Kok meneng-meneng tok? Ambayen araimu. Aduh, ampun rek. Ampun yo sepurane sing akeh. Wes tin. Hop. Cukup. Di mati kok arek. Emang geli ta bare. Ya wes. Ayo ngalah Din. Wes ayo. Rek. Sepurane aku rek yo. Ada di sepurana dhewe. Di sepurana Maha Kuasa. Oke guys, let's go. Ya Allah, kula tobat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.